Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inuhu ala umuri dunya wattin. La hawla wa la quwata illa billahi lahil azim. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Rabbi syrohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'du. Kula nuwun sesepuh pini sepuh kasepuhan sayutan sukorjo minggahipun tamu sinedahan ingkang bahagia mulya langkung maligi panjenenganipun Bapak Didik Mustofa Ibu Sri Mulyani mongko kadang sinolo wedi ingkang suka handodo pamutahi ingkang putra hajenenge rawuh Boyong Basuki Atmojo pinanganten ingkang kapurba panjenenganipun Bapak Marmo Saribit Garbo. Para alim, para ulama, Romo Yai, Bapak Haji ingkang dahat kula sungkemi. Langkung-langkung kinabekten panjenenganipun Bapak Lurah Demang Sukorjo lan sedaya perangkatipun. Hakarya pamong warga juru lados ingkang ngenaken dumateng rehing kahutamben ingkang pantes dahat sinengga krami. Bapak, Ibu, tamu undangan, Krida Darmo, Karang Taruna, Abdi Dalem Sinoman, Migahipun Putra Buana, Campursari ingkang dahat kula tresnani. Mugi sih pangapunten kaparingna dumateng jasad kula karana. Kula kumawantun cumantaka kepareng hanyala krami. Panjenengan sumedya hangaturaken menggah tata rakiting hadicara wali matulurs ingkang kapurba panjenenganipun Bapa Marmo Saribit Garwa. Suka hamur wawara rumetahing nugraha ingkang sampun kaparingaken saking Allah Subhanahu wa taala. Boten supe lan nyupekaken sumangga pepanggihan menika sareng-sareng dipun syukuri kanthi lisan kula deraken maos tahmid sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat tuwin salam kunjuk dumateng junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi caraka pamukas mustikaning jagat wong agung ingkang tansah kula dalah panjenengan sami rantu syafaatipun mile-mileko ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Para tamu sinawung raos ingajeng mugi tumapak ing karti Boyong Basuki Atmojo pinanganten pun Bagus Arianto sekaring kedaton kusumaning ayu Nabila Wahyu Marcelina mugi pikantuk wahyu ning jodoh dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warohmah. Pun kula Nardi Nugroho Mbak Yu Erna Yulianti sarjana pendidikan minangka panitising busono Dewi ning pepaes wingking saking Celaket Bulu Gunung Pelawasan Magetan Manembromo Cis Rental Audio Sound System Putra Buana minangka rerengganing lelangen kridaning campursari Sakura Multimedia video syuting ngaturaken pinarak lenggah kanthi nikmat ing kayun ngaras bodho hampir sani gelaripun adicara ingkang sampun ginelar satata nuwun nuwun
matur sebut. Sagunging para tamu undangan kakung putri ingkang sinuba ing pahormatan, hanya rengi rawuhipun pangombyong atmaja pinanganten baraya ageng wingking saking Pucang Anom Kendal Ngawi, habibilih sampun wonten keparingipun humarak lumebet tumuju wonten ing sasana Bali winangun. Para tamu monggo sak lebeting adicara pawiwahan ingkang agung, semoga kapurwakan tinarbuka kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi ndedel ing awiyat mesat ing ambara datan satrampel tanampi dene Gusti Allah Subhanahu wa taala dadosno sababiah pahargyan pawiwahan wiwitan tengahan ngantos pungkasan manggih kawilujengan. Amin. Para tamu sasmito kula tampi ibu pangrengganing busana dewi ning pepaes Mbak Yu Erna Yulianti sarjana pendidikan minangka paniti sing busana ginipun mulas wadono hang lulur sarira ngadi busana Bagus Arianto sekarang kedaton kusumaning Ayu Nabila Wahyu Marcelina keparang kaboyong Basuki dipun saking pidalem Pucang Anom Iwa Semanten pun panjenenganipun Bopo Marmo Ibu Karti keparang nampi Boyong Basuki Atmojo Pinanganten bilih sampun wonten keparingipun anut dawuhing poro sarajono sujananing budi minangka tetuwangganing pahargyan pawiwahan manjing wahyaning mangsa kala nyarengi tumurnipun wahyu jodho sejati kepareng Boyong Basuki katampi Bapa Marmo monggo Bapa Marmo ibu tumuju wonten ing dalem pribadi mbok bilih kepareng nampi Boyong Basuki atmaja pinanganten Bapa Marmo monggo kadherekaken ibu jengkar saking palenggahan miat tumuju wonten sak ngajenging kori pawiwahan nggih Pakdhe Marmo wonten tengen syukur gek digandeng ya Allah nggih dados patula dan putra wayah Pak Bu nggih yuswa niku nek pun 50 minggah nek kan gandengan angel nek pun mapan wandi piro inggih dados patula dan ingkang tuhu tutwuri handayani keng putra wayah jadi dipun Bapa Marmo miyat saking Palerman tumuju wonten sak ngajenging kori pawiwahan wonten dalem ngajengipun nggih sasana adi napa mrikum pun kula nderek panjenenganipun pepunden kula Bapa Marmo wonten tengen ibu wonten kiring mekaten ibu pangrengganing busana dewi ning pepaes mbok bilih sampun wonten keparingipun mijilira atmaja pinanganten putri sigro jumangkah duh biomban wayah opo ini lumampah lon-lonan kakandhek rumiyin dipun rantu pangombyongipun wonten wingking kersanipun kenep jih dipun rantu pangombyong baraya ageng saking Pucang Anom Kendal monggo tutwuri wonten sak wingkingipun Gusti
monggo Mbak Yu Erna Yulianti lumampah lolonan sigro jumangkah lumebet. Bapak Ibu Bapak Marmo sampun wonten ing ayun. Nyarengi suwuk iyang gongso lokononto saking putra buana kasiget. Para tamu, Bapak Ibu asun hormat, Boyong Basuki Atmojo Pinanganten, Bagus Arianto, sekarang kedaton kusumaning ayu, Nabila Wahyu Marsedina, kasubun jemeneng saking sawetawis, Bapak Ibu kami mohon berdiri sejenak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam. Diraken lenggah kanthi sekeca cantuka munya ing mangsa labuh manem brama. Thank you.
wis ndungkap wahyaning mangsa kala dumawahing kudrat saking panguwasaning Gusti ingkang murbi ing dumadi. Sapa tambuh, sapa weruh nalika semana ana titahing Gusti ingkang asipat jalu tanampi sifat wadudya netepi ujaring para kina adat widi widono ingkang taksih sinengker wonten ing kademangan Sukorejo puh pelem Wonogiri Hadiningrat Bagus Ariyanto sekaring kedaton kusumaning Ayuna Bela Wahyu Marcelina Kaboyong Basuki dipun kapapak tengoro Rinanggul Sindur Pinarodo Sinulam Benang Kecono Kakandi Manjing tumuju wonten ing sasana adi sinengkaaken ing ngaluhur dados raja sedina Ratu Sadalu ing mangkono tindakira tansah moyo moyo lampahe. Wonten sangat jenis korik pawiwahan sak perlu nampi rawuhipun kaki dalasan di desa Mbak Yu Erna Bogo Apakah Kau Gai Sama
buana lumampah lononan saya caket sokoyo malelo Bopo Didi Mustafa Ibu Sri Mulyani pijining lesan dulo nuwun monggo monggo Bopo Didi winujeng rawuhipun pangestunipun. Sampun kasambab taken panjenenganipun Bopo Didik Mustafa Ibu Sri Mulyani leres tan kuwawi matur pribadi wonten ing ayun Bopo Maromo Ibu Karti nampi nugroho saking Gusti nodigih kepareng nampi boyong Basuki Atmojo Pinanganten ugi kadherekaken pangombyong Atmojo Pinanganten baraya ageng wingking saking Pucang Anom Kendal Ngawi gungan panjenenganipun kula wonten ing ayun Bapa Suprapto minangka kadang pamethu ing besan matur suwun. Jan elok nyambut damel nek wonten karja menika eca Jawa. Kranten sedaya tanggap ing sasmita murih adicara mangke boten ngandar-ngandar leres casting ingkang baken sedaya lampahipun kelampahan kanthi runtut boten wonten ingkang kasalisir sepisan angka kalih kranten jejibahan wonten Kendal, wonten Korjo, Wonogiri, sami insyaallah Bapak Ibu nggih. Nek dinten sae menika nggih hari mantu sedunia. Bakune acarane lemampah kanthi runtut, boten nalisir saking angger-angger bebener, sedaya kelampah kanthi permati mekaten. Para tamu, ewedene mbok bilih wonten keparingipun pun kula matur kadang sinoman aktivitas kasubun sumendo kadang fotografer kasigek minggahipun lolangan saking putra buana sedoyo aktivitas kasubun sumendo saking sawetawis murih heneng hening gema wahyu ilahi kujuk dumateng sinoman bobilih wonten aktivitas lelados yupun kawicaksanan wekdal gangsal menit kemawon murih heneng khidmatipun waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim kunjuk dumateng panjenenganipun Al Ustadz Sarnianto mbok bilih wonten keparengipun sasono tuwin pambyawara kawula semanggihaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wa min ayatihi an khalaqakum min turab min turab ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن والنهار وابتغاؤكم من فضله إن Oh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Innaing suboro indahing gema wahyu ilahi. Mugian tetel ing hawiyat mesat ing amboro. Datan satrampel tanapi dene Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadosna sababiah pahargyan pawiwahan manggih kawilujengan. Atmaja pinanganten ginya gebyur ing lelumbaning samudraning bebrayan enggal pikantuk wahyune judu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tubin warahmah. Para tamu monggo. Abdi dalem sinoman krida dharma karang taruna mbok bilih wonten pasegana hormat sepisan kunjuk sagunging para tamu mbok bilih sampun wonten keparingipun samapta ing gati sawiyaga ing diri ibu pangrengganing busana dewi ning pepaes lampahipun krobongan kapundhut mangke wonten ing satelenging adicara pawiwahan mbok bilih kadhirakaken cekap mangke dahar gembul miwah sungkeman mekaten kawiwitan sungkem pangabektos kunjuk bebilih sampun wonten keparingipun mangke kapunggel anggenipun tata cara mangke anggenipun dahar gembul-gembul bujana Andrawina. Para tamu lah menika mulat indahing kabudayan Jawi ingkang taksih ginlar wonten ing Wonogiri wonten ing Kadipaten Magetan Purnogati mangke kerobongan mangke lampahipun adicara foto sesarengan atmaja pinanganten pangriptaning mbok bilih keluarga ageng jenengipun Bapak Didik Mustofa kranten wonten meja redaksi mboten seratan ingkang dherekaken foto sesarengan atmaja pinanganten monggo mangke kula jamak setunggal sarimbit ingkang kapernah Pak Lik Bulik Pak De Budi Kang Mas Bayu keluarga inti jenengipun Bapak Didik Mustofa wingking saking Pucang Anom mangke gelak lampah sumusul babar pisani keluarga ageng jenengipun pepunden kula sepuh Bapak Marmo Ibu Karti ugi keluarga inti ingkang kapernah Pak Lik Bulik Budi Kang Mas Bayu setunggal saribit monggo mangke kadherekaken foto bilih Purnogati kerobongan. Para tamu boten ateges pun kula ngewah-ngewahi padatan adat widi widono indahing kabudayan Jawi ingkang ginelar wonten ing Wonogiri pun lampahipun kerobongan monggo Mbak Yu Erna Yulianti sarjana pendidikan. Para tamu wonten pahargyan menika among raos raos kula jenengan boten sami wonten wingking kedah dipun sembadani wonten ing ayun ugi lampahipun kedah permati pangrenggane busana kedahipun tumata wonten panggung ya dipikirno nggih to iki dandan kaya niki nek engko nek lungguh wae lak yo boten prayogi. Putra Buana monggo kridanipun saking Cis Rental Sound System saking Panean dherekaken all artis Nduk Rahma adiku sing ketiba sedeng kok jebul mak bedunduk sak menuh gedene ya ampun nek biyen aku madani Rahma Kuru kranten Rahma niko wonten Magetan kalih Pak Bu vokalisipun Rahman Jabung niko nek dia luwemu saiki malah genti kuru le diwalek iki saiki saiki sing lemu. Ayo kene caket miyat saking Palereman miyak sepening swasana ngiras pantes hormat para-para mangke ingkang dherekaken foto sesarengan atmaja pinanganten gelak lampah wanci kranten adicara mangke prasaja ananging boten ngirangi raos hormat kenepipun Bapak Marama nggenipun gelar pawiwahan all artis Putra Buana Mas Chandra Production
wingking saking kali tengah Sido Mukti. Wah. Sido ke pas Mukti. Monggo. Ibu Pangrenggani Busono Dewi ning pepaes lampahipun kerobongan sak petahipun monggo kula dherekaken. Putra Buana Indonesia. Thank you.
Prabuane. Nanti ada request lagu Monata adik lain, nanti kita tunggu. Kepingang tipu para tamu Purnogati kerobongan jangkep kalajengaken foto sesarengan atmojo pinanganten soho ingkang ibu keluarga ageng saking Kendal Ngawi wonten mriki boten wonten seratan ingkang dirakun foto sesarengan atmojo pinanganten leres. Murih kasembatan mangke cekap kulo jamak keluarga inti panjenenganipun Bapak Didik Mustofa, Ibu Sri Mulyani ingkang kapernah Pak Lik Bulik Pak De Budi Kang Mas Bayu monggo Lik Bulik Budi Kang Mas Bayu miat saking Palerman sahabat keluarga dari kota Surabaya izin apabila nanti sudah berkenan istirahat nanti kita memberikan kenang-kenangan foto bersama leres pilih panjenenganipun Bapak Didik Mustofa Ibu Sri Mulyani tan kuwawi matur pribadi wonten ngarsa handika sami gungan kunjuk dumateng panjenenganipun pepundhen kula nggih Bapak Amin minangka sang narpa cundhakaning atur talanging basa keluarga ageng saking Kendal Ngawi mbok bilih sampun wonten keparingipun Bapak Didik Mustofa Ibu Sri Mulyani jengkar saking Palenggahan kepareng hanjajar hangapit sang narpa cun kula sumanggaaken nuwun. Ujuk Bapak Amin duta tamu keluarga saking Kendal Ngawi monggo Bapak Didik kepareng jajar hangapit monggo Bapak Didik Oh.
poro kiai, poro sesepuh dalah bini sepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Marmo dalah Ibu Karti ingkang estu-estu kula mulyakaken. Dumateng poro bapak, poro ibu, poro tamu undangan sedaya kemawon ingkang boten kawula saged sebat setunggal mawas tunggal ingkang estu-estu kula mulyakaken. Abila Wahyu Marcelina dalah Mas Aryanto ingkang berbahagia. Saderengipun kula ngaturaken punapa ingkang dados jejibahan kawula langkung rumiyin monggo kita sesarengan nambahi rasa syukur kita dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bingkaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Amargi wonten wekdal menikan dipun paring kegiatan sehingga kita saged sareng-sareng nindakaken ibadah inggih menika menghadiri acara wali matul urus pernikahanipun Mbak Nabila Wahyu Mas Aryanto. Mugi-mugi ibadah ingkang kita lampahi niki estu-estu makbulah wa mardiyah indallah. Inggih menika dipun tampi lan dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Selajengipun sholawatullah wasalamuhu mugi-mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa auladihi wa dhurriyatihi. Lan mugi-mugi wonten yaumul kiamah mangke kita sedaya estu-estu dipun akui dados umatipun Kanjeng Nabi lan ingkang paling penting mugi-mugi kita pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak para ibu ingkang kula mulyakaken, selajengipun kalau emberiki amin nangkani sesule atur saking panjenenganipun Bapak Didik Mustofa soho Ibu Sri Mulyani dalah sedaya keluarga ingkang mijil saking telatah Dusun Pucanganom RT 3 RW 1 Desa Kendal Kecamatan Kendal kapulo sak rombongan sowan dateng dalemipun Bapak Marmo dalah Ibu Karti sepindah niat silaturahim kanti ngucapaken salam takdim kanti ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang nomor kalih kula sak rombongan ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Marmo sekeluarga ingkang sampun kersa nampi rawuh kula sak rombongan. Matur sembah nuwun sampun dipun paringi penyambutan ingkang se dipun paringi pilenggahan ingkang sekeco dipun paringi pasugatan ingkang eco. Kula adalah Ibu Sri Mulyani badhe masrahaken Wahyu Marcelina kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim nipun anggenipun matur wonten kirang sopan kirang tawadhu lan kirang nopo kemawon kawula amin nangkani sesule aturipun nyuwunaken pangawi badhe nyuwun pamit. Kula nyuwun doa restu dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi kondur kula sak rombongan iki mangke lancar selamat dumugi dalemipun kiyambak-kiyambak amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun billahi wa taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pocundhakaning atur keluarga ageng saking Pucang Anom Kendal Kawi. Bapak Ibu mbok bilih kalajengaken tanggap wacana adi mulya atur panuwun. Pambagyo hayu kunjuk sagunging para tamu pangandikan ingkang angka kalih. Ibal waluyan panampining pasrah. Leres bilih panjenenganipun Bapa Marmo tan kuwawi matur priyangga wonten ngarsa hadika sami bebasan kajugrugan Wukir Sari. Kaluberan seganten madugungan kunjuk dumateng jenengipun pepundhen kula. Dudi sepuh Sukorjo kunjuk dumateng jenengipun Bapa Sukiyo.
Pugi Bapa Marmo jengkar saking palenggahan keparing hajajar hang apit sang narpo cunda kaning atur sasono tuwin monggo. Nuwun kanthi lumintuning nugrahane Gusti Kang Agung. Iki sampun panjenenganipun para pinasepuh, para sesepuh, para papunden. Inggih pantas pinundi pundi dumateng panjenenganipun Al Mukarrom, mak ingkang tansah kawula bekteni ugi. Dumateng panjenenganipun para pangarsaning dujun, inggih dahat kinabekten. Mirungkan kunjuk dumateng panjenenganipun kadang wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala katitik wonten ngaripiniji siang punika panjenengan dalasan kawula saged pebanggian kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa amin ya rabbal alamin ingga selajengipun boten katalumpen so salam mugiya katetepno dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pundi ingkang kita ajeng-ajeng sapaatipun binjang wonten ing yaumul kiyamah amin ya rabbal alamin panjenenganipun sagung para tamu kakung sumano putri ingkang duwe kinurmatan dene kepareng kawula matur wonten ngarsa pandinan sadaya kawula minangka dene panjenenganipun wonten ngaripiniji injang dungkap siang punika nuding dumateng kawula kinen hanampi atur pangandika pasrah saking panjenenganipun kadang pisan sutresna amung saderengipun kawula nampi atur pangandika pasrah ninggih kawula kepareng aturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh sinartan raosa genging panduwun ingkang tanpa upami dene panjenengan sadaya wonten ing ari kalenggan punika ingkang sampun keparem hang larapaken siriat mojo pinanganten sarimbit ingkang T3 RW 1 Kendal Ngawi dene kaselajengipun panjenenganipun Bapak Marmo sekalian ibu wonten ing ari piniji siang punika panjenenganipun hanetepi darmaning asepuh nampi kirapipun siriat mojo pinanganten kakung Nuninggi pun Bagus Arianto putra saking panjenenganipun Bapa Marmo adalah Ibu Karti ingkang sampun hangandi putri Siwi nuninggi pun genduk Roro Ayu Nabila Wahyu Marcelina mongko putra Siwi saking panjenenganipun Bapa Didik Mustofa sekalian Ibu Sri Mulyani ingkang pidalem wonten ing Pucangan Nom Kendal Ngawi menggahi jawab kebul sojo pinanganten sarimbit sampun paripurno wonten ing dalem Pucangan Nom Kendal Ngawi panjenenganipun sagung para tamu kakung sumano putri ingkang tuh kinurmatan ambo pilih anggenipun margiyo keng putra wonten ing ari kalenggan punika tebih saderengipun sampun dipun rancang sampun dipun rumpaka kalian para keluarga namung dumawang sedya namung dumugi samanten kathah kekirangan ing samukawisipun lumantar kawula panjenenganipun Bapa Marmo namung nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ing wasana panjenengan sadaya kasuwun pandonga suci panjenengan sadaya mugi-mugi anggenipun mahargya keng putra wonten ari kalenggan punika ing teman saged atut runtut kadya dene mimi ingkang katemben hamin tuna ing teman sirat mojo pinanganten sarimbit saged gesang inggeng sakinah mawadah warohmah amin ya rabbal alamin panjenenganipun sagung para tamu kakung sumana putri ingkang duh kinurmatan dene ingkang selajengipun kawula kepareng nampi atur pangandika saking panjenenganipun Bapa Didik Mustofa ingkang sampun kasarira dening panjenenganipun Bapa Amin
Awit kanthi makaten dumateng panjenenganipun Bapa Amin wonten ing ari kalenggan punika panjenengan ingkang sampun atur paring pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapa Didik mila kanthi makaten noninggi adicara ingkang sepisan atur salam taklimipun saking panjenenganipun Bapa Didik sampun kawula tampi kanthi ikrar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sih rahmatipun Gusti ingkang agung tansah kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Didik Mustofa sekalian Ibu Sri Mulyani. Dene ingkang salajengipun atur pangandika pasrah panggulwentah Sri Atmaja Putri wonten ing mriki sampun kawula tampi ing mangke badhe kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Marmo sekalian Ibu Sri Atmaja pinanganten putri badhe kagulawentah kados putra putrinipun piyambak liripun boten badhe kabenten-bentenaken. Dene kang salajengipun mbok bilih wonten ing dalem pucangan nom Kendal Ngawi saestu kawula aturi malih nggih menika borong kersa panggulawentah sacekapipun dumateng Sri Atmaja pinanganten kakung pun Bagus Aryanto. Panjenenganipun sagung para tamu, para lenggah ingkang sinebang ing pakurmatan. Dene ingkang salajengipun nampak bilih paripurna pahargyan ingkang ginelar sarwa prasaja wonten ing ari kalenggan punika panjenenganipun Bapa Didik Mustofa lumantar panjenenganipun Bapa Amin ing mangke badhe kundur dumateng dalem pucangan nom Kendal Ngawi keluarga panjenenganipun Bapa Marmo ing mangke namung nderekaken sugeng kundur ngantos dalemipun sowang-sowang tansah pinanggihan kalian para keluarga kanthi wilujeng kalis net ing sami kula. Panjenenganipun sagung para tamu, para lenggah ingkang sinepa ing pakurmatan, ambok bilih anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan sadaya saha anggenipun nampi rawuh panjenengan sadaya panjenenganipun Bapa Marmo wonten kirang ing samukawisipun kawula namung nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Marmo ugi matur nuwun dumateng tangga tepalih sanak kadyang langkung-langkung wonten ing RT setunggal RW kalih dusun Sayutan Desa Sukorejo Kecamatan Popelem anggenipun paring pambiyantu paring eguh pratikel anggenipun kagungan kersa panjenenganipun Bapa Marmo liripun panjenenganipun Bapa Marmo boten saged mangsulaken karana lair sedayanipun kasumanggaaken dumateng kersanipun Gusti ingkang agung mugi-mugi sih kadarman panjenengan sadaya saged pikantuk piwales saking kersanipun Gusti ingkang agung ingkang jumbuh kalian kadarman panjenengan sadaya ingkang salajengipun dumateng panjenenganipun sagung para tamu saking panyuwunipun panjenenganipun Bapa Marno Marmo sekalian Ibu kasuwun pinaranggah nerantos titi purna pawiwahan ingkang ginelar sarwa prasaja wonten ing ngarsa panjenengan sadaya ingkang salajengipun ambok bilih anggen kawula matur minangkani pamundhutipun panjenenganipun Bapa Marno kata cecer cewet yawit saking kirangi subhasita ingkang boten hanuju prana dumateng penggalih panjenengan sadaya kawula hanglenggo ingkang agung akhiripun akhiru kalam billahi taufik wal daya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur ageng panuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang cetha atur pangandikan pambagyo hayu kujuk sagunging para tamu atur panuwun babar pisani ibal waluyan panampining pasrah pun sungkem pangabektos kujuk dumateng jadi dipun kidemang sepuh Sukorejo jadi nggih jadi dipun Bapa Sugiyo mugi tansah pinayungan kawirujingan dirga yuswa panjang umur mirah rezeki abin para tamu abdi dalem sinoman mbok bilih wonten pasigahan hormat kujuk dumateng sagunging para tamu
monggo kawula sumangkaaken keluarga dari Surabaya mohon izin bilih dereng wonten ingkang kapundhut berkahipun lup ingkang kapernah paklik bulik budhe kampas Bayu ugi katimbalan dawuh monggo nderekaken foto sesarengan atmojo pinanganten Rahma Duk nggih dalem Kang Nardi diceluk Duk iki Nun ngono wae lho. Oh Nun kita ringkes yo kita nek desa awake dhewe wonten desa dadi jangan lupa ke desaunan kita ning najan ton desa Pak Bu rezekine kutho ya Allah amin pokoke sak wulan mupet kamangka sedina pindah pikur kondok nggih iki tamu undangan dari Surabaya Mbak Rahma keporo wonten ingkang nderekaken foto sesarengan atmojo pinanganten Nduk nggih ngerti poran Nduk Nun nggih ayo ngono lho Mbah Marmo menika salah setunggalipun pedagang ingkang sukses ingkang mapan wonten terminal Plaosan. Lah. Yo seniman, yo pedagang, yo bisnis wae. Kok Mbah Marmo mengki kula nyuwun bakso mie ayam Marmo. Sido marem. Sido marem. Sido Marmo. Lah tulisane klinikan mbokku dhewe iki jenenge rada ngalih to dhewe kok yo ngridu wae arep maca. Nggih. Niki Mbah Monika kalebet menika nggih sampun sumeleh kok Nduk. Nggih. Tegese sumeleh nggone dagang ya wis dilerehne kang putranipun Mas Sulis. Mas Sulis. Dadi generasi. Dadi nek ibarat turun temurun. Lah wit ki nek enek wohe jegloke ora adoh saka poke. Nggih. Kecuali nek eneng perengan ki gluding empuh toko parane Mbah Marmo mboten. Mbah Monika nggih Jawa digawa Nduk. Agama wah digowak bali dindrin ora mati jare ngono. Iki lagu niki ya yo. Tamu saking Kendal Ngawi, Kota Ramah. Oh Ngawi menika nggih panjenenganipun Bapak Amin Kota Religius. Religius. Wonten permintaan lagu napa Bapak Ibu? Halo. Pak, Bu. Sik fokus. Fokus karo penganten. Pun kula nderek. Dipun subuhaken para tamu katemben pikantuk dah. So sekolah kuen gondike ya. Gelo. Monggo. Ingkang sampun katemben pikantuk dengaran Pak Bu. Dipun rahayu. Lampahipun foto gentosan pengantin. Keluarga dari Surabaya wonten request lagu masih
Boten. Ayo, Mas. Dipun timbali Mas Eko, Mas Agil, apabila berkenan naik panggung. Mas Eko, Mas Agil atau Mas Argil? Derek mawon nggih. Wakil mawon iki. Nyimak mawon. Kepek dhewe. Izin sekali lagi ada yang berkenan? Kita tawarkan. Eko. Oh, siap langsung. Ke Taman Asmara dipun derekaken. Monggo ingkang derek kapundhut foto dipun ugi katur sinoman bilih wonten hormat pasugihan, monggo gelak lampah banyu mili mawon kersanipun mangke cekap wekdal ugi boten ategesipun kula gigi mongso gelak lampah wanci murih kasebatan adicara boten ngandar-ngandar ke Taman Asmara Putra Buwana. Monggo. Thank you.
nyuwun kawuningan dumateng keluarga ageng saking Kendal Ngawi, nyebar godhong kawis sabar saking sawetawis para tamu leres jenengipun Bapak Marmo ing ari kalenggahan biniji kathahipun ingkang rigen ingkang rawuh hormat kunjuk dumateng jenengipun Atmojo Pinanganten nggih asun hormat sedaya ingkang dereng pinangkani pamundhut mangke sabar saking sawetawis lumantar pasegahan prabila kunjuk dumateng keluarga saking Kendal Ngawi nyuwun kawicaksanan sabar ugi saking sawetawis Nduk Nia tamu ingkang kapernah sedaya perangkat kademangan Sukorjo nggih wonten Ibu Demang ugi Mbah Lurah sepuh kasuwun berkahipun foto sesarengan Atmojo Pinanganten nggih keluarga besar Hamong tamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illahi ta'ala wa bi'aumlai minasyaitun rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin.
hamdan wa faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'at kama labta atama wa siti hawa Allahumma alif baurahuma kama labta Yusuf wa siti Zulaikha Allahumma alif banahuma kama labta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa siti Khadijah juga berroh bi rahmat ya hamar rahimim Rabbana hab lana min azwajina imama Rabbi hab li minash sholihin Rabbi hab li min ladunka dzurriyatan thayyibah innaka antas samiu'ud-du'a ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu'ud du'a Rabbana ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina wafiqna wala haqqi wala turmustaqim Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sitoboro hastungkoro sabdo tomo dungo kawilujengan doa wali matulur pratondo paripurna pawiwahan. Bapak Ibu monggo pawiwah sareng-sareng dipun pungkasi kanthi maos tahmid sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Ibu pangrengganing busana dewi toho ingkang ibu piyat saking sasana adi sigra jumangkah tumuju wonten sangat jenging kori pawiwahan ing sak perlu nguntapaken sagunging para tamu nyuwun tambahing iti pangestu lumantar jawat asto pun kula Nardi Nugroho dherekaken ibu pangrengganing busana dewi ning pepaes Mbak Yu Erna Yulianti sardra sapa kang cidra wah yune sirna billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakura Multimedia tersebut. Thank you.
Iwo semanten kridanipun saking putra Buana. Taksih wonten wekdal kirang langkung sedasa menit. Lah iya. Kula kemutan dawuh eyang swargi eyang topo singo di meja le nyambut gawe nek urung wayahe leren aja leren dhisik. Lah wong ya awake ning kene iki cadong gawe kok. Lho mongko kontrake nek urung manjing tabuh 12 urung rampung. Keporo isih enek wektu. Lah iya. Abot kok nggih kudu panggih.